diaturi tindak rene. Monggo mriki lho. Tok ndak. Kene wong ayu. Ono Mbak Deni Kristiani kene. Monggo. Ulo. Oh. Ngene iki lho jenenge tatanan. Sik. Niki badhe nembang kula kalih Tiang Setri duet. Wow. Duet riyen pambuka niku. Lagu Ganti. kes Jarimu duet. duet niku jenenge duet. Duet kuwi apa wae duet ki kok? Wah, duet ki apa kok roka kowe Duet iki kae lho, Bos. Sing diombe awan-awan seger lho duet. ya bener Ceng. Gawat. Niku jenenge ruwet. Ayo awak dhewe kudu kompak. Ayo no. Jane sapa, Bro? Apa lagune apa nadane dipaske? Makasih amen kan jenengan turun. Oh iya, aku iki gampang nurun. Sapa-sapa tak turuni kok. 1 2 3 SKD Siaran karepe dhewe. Kowe Kalian apa mboten? ya masuk lho iki. Aku yo anu lho, SKD iki kure weruh paduan suara iki. Aku Jandu Patrick Sitoke Budi. Nanti Budi yo melu SKD. Budi ki tak bedheki 7 pira Bud? 1.500. Ya, sing penting cepet. Salah ora apa-apa. Iya, Sing dalu, Mas. Selamat malam sugeng dalu. Kulon niku penonton Saploke setia. kok kulon ketok mencorong. Wah, Kulon ndi to, Mas? sampean kan nembe kok kulon. Ora mambengine Aduh nek kok kulon nomor. Kulon iki ngendi? Kulon iki ngendi? Mambenge- Anu kok Mekah, Medina. Rejo tangan. Enggak ning Gunung Bulu pisan lho. Rodok kulon. rejo tangan. SKD siaran karepe dhewe. Tapi kuwi lagu satu-satunya sing digoleki swara loro ning katemu. Nggih, angel niku. Angel. Lagu kok iso cowekak. Digoleki swara. Kok mek ndek maksude wedhek men. Mbok sing rada dawa. Lah golek kedawan, engko nlolor kon ndi-ndi, mulakno ndek kae sing penting pas ngono lho. Nggih. Masa Monggo aku. Bos, lagune napa Bos? Sing mboten Anu Mbak Deni. Salam. Nek sampean ku nembange apik, engko spesial saka aku enek hadiah ya kuwi undian Alhamdulillah. HP. Jadi Hah? HP. Wis tak kene. HP. Kan HP-mu kan HP tenanan. Aku harapan palsu. Jadi nek kon nembang niku suara kula rati teles, Mas. Loh, puisi. Wau dalu soalnya kula nyanyi ket komblitar ngantos tulung aku kula nembang kiambak. Oh, on the road. On the road. Lekase mambengi. Wau Mambengi. dalu. Iki pokoknya setiap malam. Dadi rada awas-awas ae. Yang apa? Seniman. Pokoke tenan. Tapi lho, niki on the road terus engko barengi SKD. Joko-joko mawon. Oh, iya. Biasane ketekan sahur on the road niku nyepaki mangan sekitar wong 20. Wah, tenan panganan tak cepak-cepak nih. Wong 20 to? Anu jenengan pangani lambrikan kathah napa niku kambil. Ora kambil kene lek usum udan kene akeh ampal. Engko tak ampal engko tak gorengne ampal tak oseng-oseng. Oseng-oseng ampal. Kumbang. Ampal ki bangsane anu lho katimumul lho apa nduk ngene. Kumbang. Heeh, kaya kumbang tapi luwih Gede. luwih gilani. Sampeyan campuri mime. Ya angel no, nyekeli mimik ki lho, repot. Gambreng gak apa-apa. Engkes. Lah kuwi lho oseng-oseng kes lho. Ya kuwi tenan kene ruame lek udan. Nggih. Tembange napa, Mas? Lho, Manut panjenengan. Manut sampean. Sing penting kok kanca-kanca pengrawit bisa. anu tembange Pak El. Apa? Apa? Pak Mantep. Aku ngenteni Lah, tekamu iya. kaya ngenteni mutuning SKD. SKD. Kula kapan-kapan derek ya, Mas. Ndelik ngono. Kang, Apa? jal aku sitok. Apa?
pot ojo nganti diilang. Yo tenan kuwi ilang ngono aku nesu Kan tenan. itu mulai SKD pertama. Lho, yo panggah kuwi. Ya kan arek rohan. Aku kan konsisten. Konsisten sampean. Konsisten. Konsisten. Lah iya Pokoknya nemen. iki digawe tahunan sampai pot sampai gede sampai nutupi wonge. Piye carane? Ya lek nutupi ra apa-apa, Cil, dongamu elek bangsat iki. Engko lek ngemburuki ngono ta sirmu iki. Ora pasti kan apa ki metune kan minggir ngene to, miring ngene to. Iya. Kalau kembangin yang pojokan kalau. Nah, ayo kuwi. Kuwi engko suwi-suwi. Suwi-suwi aku karo bojoku lek nyanyi SKD nu mari kuwi wite nyolot gede to kaya ning India. Lah. Tumpaki ae penak rasane SKD Siaran karepe dhewe. Lagune napa, Mbak? Mbak. Ngenteni. Mawi bawi napa? Mboten pun. Langsung mau nggih. Nggih, anu suarane kula damel mengke on the road. Oke, persiapan lah, persiapan. Ngelek kulak swara. Niki mangke on the road niki mangke mulai Blitar Heeh. langsung Panjen Situbondo. Ada mana Pak Pickup loh. Ora apa-apa, kan mencari angin. Angin Mau segar. dalu numpak Situbondo mam tape. Heeh. Kan di mriki mangke jam 1:00. Heeh. Situbondo mangke jam pinten mam tape teng mriko. Heeh. Terus bungkusane niku di kene teng Gilimanuk. Gimana? Bali. Harapan baru. Lek iso teko irian pisan. Dadi ben dipangan wong irian ngono tapene kowe. Wow dalu wis ngeroki ya. Ora apa-apa lho, Nduk. Kuwi kegiatan lho. Loh, pokok iso kerok-kerok berarti awake sehat. Sehat. Penting kerok-kerok. Kula nggadap penari. Penari. Ya. Paman Peng. Khusus lagu iki. Nggih. Si nembang Mbak Deni iki tembange ngenteni. Nggih. Oke. Sing joget Paman Peng. Kene papan pen, kene papan pen. Monggo sepote Mas. Kene. Mas, kene Mas joget ngono Mas. Iki. Wah. Lah sampean duwe jagal Ceko. Ao ae o bok. Ketok mlakune genah iki guru tari. nggih. Mlakune tok wis ketok luwes genah guru tari. Sampean laru. Heeh ta. Iki sejatine sapa? Heh? Sampean bos. Iki apa si EO si nyamar? Niki CEO nyamar dados tukang. Wong ngono. Nggih. Tukang apa kuwi? Tukang rusak kancane. Delok ngadeke tanjake iki lho aku wis Tanjake titen. pun saged. Aku wis titen. Sejarahe niki jenengan kula sukan ngertos. Dudono. Kula niku riyen mboten saged joget. Heeh. Matur ngoten jaman tahun pinten kula SD. Tahun piro? Tahun 1000. 400 piro? 44. Heeh. Menika ingkang napa niku ngajari kula joget pertama kali. Oh, pas kuwi joget diajar. Nggih ditonyoni rai kula kalih jaman santet niku lho. Ayo diajari. Diajari. Lah Kan. jarimu ora sing jogetmu? Jari. Sanes Dudu sing duwe anu dudu. jamari niku lho. Kok emang jamari. Niki dados kula saged joget jaranan. Serampat napa-napa nggih kakang kula niki. Nyuwun pangapunten Mas, kan ngas topik asmane sinten? Anu apa anu apa? Asmane anu kasih saya udah apa udah. Mas, Namanya Paman Peng. Iki lak nesu mangan. aku roh Pak iki wis roh. Lak nesu mangan debok. Sampeyan hati-hati. Wah, aku ora iso mayang lho Pak. Oh ya. Hati-hati. Tembangnya ngenteni penyanyi sing joget nggih Pak Peng. Boten komplite asmane sinten penyanyi bau? Kula Harsono. Wah Mas Harsono kok celuk Peng iki piye to? Paman Peng. Paman Peng. Peng. Waduh. Paman Feng. Golek nang Amerika dadi paman Sam. Niki. Cok, kok tapi dangdut, Cok. Kayak isone dangdut. Wah, tudrak tutak. Nggih, tudlak tuntak. Nggih, Nggih. SP tengah, setengah. Angenteni Apa didangdutne liyane? apa liyane Nduk? Manut. Manut kula. Dangdut. Dangdut apa lah sembarang manut orang ngantene. Manut sing nembang no. Oh ya wis. Tapi apa dosa lho Pak Cil. Tembang kangen. Kemangangen. Ayo. Nah, engko Pak Pen kan. Ya wengi. Waya wengi udan krimis rawe suwe. SKD. SKD siaran karepe dhewe. Wah, juga sing apik Mas. Yo, iki wae iki contoh Pak Pen iki. Contoh. Paman Peng Le, iki jogetan joget. gerakane kaya iki. Nah, Banyuwangi asli. Asli. Yo, Asli Yo. Ini sih.
Tembang kangen. Tembang kangen. Kowe lek geger cah loro tak du tak kon gelut pisan-pisan. Sik. Kowe cah loro kaya Tom Nyantai. Jerry. Nyantai. Lah iki lho cah loro iki mangga ketep-ketepan kudu gelut ae padha kaya tani arepe carok ning tengah dalan. Aja wis aja. Sabar. Dosa nak. Heeh. Ya. Tembang kangen ya. Rumah Sambung. Bener kok kono. Iya bener tuh bener sebab bener bang rumah Jawa kalau itu nojo. Cucu. Ono Mbak Dena kayak apa? Iya wah. Koyok gambyong. Parianom. Tadi tombok. Malakas Banyuwangi kita. Apa pancen iki lho Paman Peng. Jujo. Iya.
tepuk tangan buat Paman Peng. Ah, jan lembehane iso merak kasimpir. Weh, jan Mas aku. Anu Cul, kok Cul. Cil. Nggih. Menika sampun anu sik ana sing perlu kok sampaikan. Betul. Nek ora ana kula tak nutukne Nggih, monggo lelakon.